Nenek sing ngoyak kaya. Malam Minggu. Dina Minggu sing tak tunggu. Mas Rojo. Kowe ngajak ning Lawang Manggung. Nganti lingsir srengenge ana kene aku Yo, upokono mangklino. Janjane kowe ning Yo. Dina Minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak ning Lawang Manggung. Nganti lingsir srengenge ana kene aku kowe. Tak SMS ra bales. Yo. Yo. Eneng gayo Banyuwangi, tangan kiri ngene. Nah, Tangan kiri ngene, kaki ngene, kaki ngetuti. kaki ngetuti. Heeh. Gimana itu? Tangan di depan, Depan. kakinya ngetuti. Ngetut ke tangan jangka. Berarti dari sana, dari sana. Gimana itu? Gimana Mbak Nanda? Iya, ngene lakune satu ngene ngikuti Rama. Neno nengan tanton dung tanton dung tanton. Ngikuti kiri tangan ini. Iya, oke. Yuk tarik. 1, 2 karo awake bangku. Mbak apa Bang? Bangku itu bangku. Oke, oke. Bangku alfasat bahasa Inggris ya. Oke. Janjane kowe ning Hatiku sudah
edang ben padha rata ya. Nggih. Nganggo pamer bojo Mas. Iki adikku raja ben metu. Ya, mangga. Yo nadane. Aku nek pamer bojo tek nadane apa?